Globalisasi. Globalisasi ku asalnya saka tembung globe utawa bola dunia, lanjut dari global sing tegese mendunia. Salah sijine ahli kang asmane Kenichi Ohmae meratelake menawa globalisasi iku bisa digambarake donya tanpa wates. Amarga saka majune ilmu pengetahuan lan teknologi, mligine teknologi informasi. Nah, piye ciri-cirine globalisasi kuwi? Ciri-cirine globalisasi kuwi sepisan tipise wates antar negara. Tegese kedadian ing sawijining negara gampang banget diweruhi dening wong ing negara liyane. Umpamane pengen ngerti negara Inggris, nah langsung iso ndelok. Pengen ngerti negara Amerika, nah iso langsung ndelok. Pengen ngerti kutha Mekah utawa Ka'bah, iso langsung ndelok saiki. Nah kuwi merga saking tipise wates antar negara, merga pengaruhe globalisasi. Sing keloro, pawarta saindenge jagat cepet banget sumebare. Lewat apa? Lewat TV, lewat HP, internet, lan liya-liyane. Sing katelu, saya majune dol tinuku utawa perdagangan antar negara siji lan sijine. Lek jaman biyen wong-wong tuane awake dhewe dodolan ya ning pasar, ya toh. Wong sing adol karo sing tuku ketemu langsung. Nah, nek saiki kuwi ora diwatesi, dadi malah bocah nom-nom saiki wis akeh sing iso dodolan nganti teko luar negeri. Gur nganggo HP ning ngarepe HP, utek-utek HP iso dodolan ngasilne, dodolan sampai teko luar negara. Kuwi merga pengaruhe globalisasi, kemajuan ilmu pengetahuan dan teknologi. Nah, globalisasi kuwi gede banget pangaribawane tumrap negara. Ana dampak sing positif, ana sing dampak negatif. Dampak positifnya apa? Dampak positif kuwi dampak sing apik utawa nguntungake tumrape negara. Apa wae sing dampak positif sing sepisan masyarakat sansaya maju. Nah, masyarakat ing sawijining negara iki tambah maju. Sing kaloro, tekate wong kanggo nyambut gawe tansaya gede. Nah, sing ketelu, komunikasi tansaya gampang amarga kabukake ruang sosial. Jadi komunikasi umpamane pengen ketemu karo dulure, pengen nyambung silaturahmi karo dulure sing adoh, kuwi bisa nganggo lewat HP, lewat WhatsApp, internet lan sak panunggalane. Sing kepapat anane pasar global. Nah, kaya sing diceritakne karo Ustaz mau, anane pasar global kuwi bisa gampangake wong dol tinuku utawa perdagangan atau perniagaan. Jadi wong arep dodolan kuwi luwih gampang, malah iso dodolan nganti teko luar negeri mau nganggo HP wae, nganggo internet lan sak panunggalane. Sing kalimo, mlebune kabudayan asing sing bisa nyengkuyung budaya nasional. Nah, kuwi mau dampak positif utawa keuntungane onone globalisasi. Banjur apa dampak negatif utawa sing iso ndadekake masalah utawa nggawa kapitunan utawa ngrugekake marang sawijining negara? Dampak negatif sing sepisan, negara sing maju duweni kuwasa sing luwih gedhe. Sing kaloro, nuwuhake sifat konsumtif lan boros. Ya, merga barang apa wae iso didelok saka HP, iso saka internet, TV, hingga nuwuhake rasa utawa sifat konsumtif. Sing katelu, barang gaweane luar negeri bisa ngalahake barang gaweane jroning negeri.
Sing kepapat, lunture rasa nasionalisme. Sing kalima, lapangan kerja tansaya satitik amarga industri nggunakake mesin modern. Contone neng kutha-kutha gedhe, Surabaya umpamane, Jakarta lan liyane umpamane. Kuwi wis akeh pabrik-pabrik gedhe sing wis nggunakake teknologi canggih, nggunakake mesin, nggunakake robot, sehingga tenagane menungso, tenagane wong kuwi sing dibutuhne mung sithik. Makane bocah-bocah kudu luwih sregep maneh sinaune supaya bisa bersaing ing kancah internasional utawa global. Nah, sing ka-6, rusake lingkungan hidup. Mergo akeh pabrik ngadeg, gitu. Lingkungan hidup uga saya rusak nek ora dijaga kanthi apik. Sing ka-7, lunture kabudayan lan nilai-nilai luhur bangsa. Sing ka-8, lunture sifat kakeluargan lan gotong royong. Nah, ngono ku mau dampak negatif globalisasi.